wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya si'al karami huwal habib ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawlin inal ahwali muqta ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi azwaji wa dzurriyyatihi thumma al-ahba'ina wa ummatina wa jadana syaikhan asatina wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lajengaken pengaosane tasik pembahasan tentang aturan-aturan perang atau ajakan berdakwah, ajakan masa Kanjeng Nabi untuk menyebarkan agama Islam, salah satunya dengan menyebarkan agama dengan baik. Namun apabila pada saat itu Kanjeng Nabi mengutus utusan surat untuk mengajak menuju kebaikan, keselamatan, perjanjian damai agar Islam tidak diganggu, tapi kemudian kok ditolak dan bahkan kemudian diperangi, maka pada saat itu juga siap, artinya punya bala tentara, punya kemiliteran. Kanjeng Nabi juga punya pasukan. Di sini hadis berikutnya adalah an Zaid bin Khalid, saking Zaid bin Khalid radhiyallahu anna Rasulullah saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sinten Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong jahaza nyiapaken nyawisaken sapa man ghazian ing wong kang perang fi sabilillah ing dalem dalanipun Allah, faqad ghaza moko teman-teman perang sapa man. Barang siapa yang sudah bersungguh-sungguh pada perang, kalau ini kita artikan, sepakat kita artikan konteks hari ini perangnya bukan perang secara militer, bukan secara fisik, tetapi lebih pada perangnya perang untuk memerangi hawa nafsu. Siapa yang bersiap diri, menyiapkan dirinya untuk memerangi hawa nafsu, menyiapkan dirinya agar lebih baik dari hari sebelumnya, maka sungguh-sungguh dianggap sebagai orang yang telah siap untuk memperbaiki diri. Paling tidak bisa dalam konteks yang lain kita artikan seperti itu. Artosipun tentang ayat Al-Qur'an niku innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali dirinya lah yang mau merubah dirinya sendiri. Niki menawi ditingali kehidupan sehari-hari, biasanya tiyang niku wonten kalau wonten sing konsultasi teng kula nggih ngapunten, kula tingali teng WA niku, story WA niku, HP niku teng WA story niku ngapunten awan-awan ngeten ngombe. Nggih ngombe ngoten niku PWD damel status. Terus sing diombe ngapunten. Nggih ngombe ngoten niku nggih. Terus PWD dan itu di dadosaken story, padahal kanca-kancane story ini teng WA niku kata kanca-kancane niku sing maca nggih tiyang kata termasuk kula. Satu ketika kula komentari
depan niku wonten dhek perjalanan teng pundi nandi rek kula ngaten tahun-tahun singen pernah kula jak ziarah wali pernah kula jak kalau kinten les melok-melok ngoten niku pun wis gak nemen-nemen ternyata sik ngeten iki sik ngombe akhire tangel teng kula ya apa carane ya aku pengin berubah. Nah tiang-tiang kang wonten ngoten niku kadang ngene abang-abang apa lambe nggih apa lambe polane wis kadhuwean SMS-an nanti terus tanggal teng kula yen apa carane ya aku pengin berubah wis gak pengin ngene meneng. Kula jawab ya gak iso aku atene iso apa aku ya awake dhewe ta karena secara teori memang innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Allah tidak akan merubah seseorang kecuali dirinya benar-benar siap untuk mengubah dirinya sendiri. Niki gampange mumpung sing nom-nom ngeten iki. Sampeyan kepengin katene sukses, wajan ngoten niku. Selama tidak ada usaha, tidak wonten donga lah minimal donga. Dongane 90%, 10% niku usaha. Niku ampun dibalik, usaha dungane 10% tapi usahae 90% nggih saged mawon tapi kurang imbang minimal nggih 50-50. Nah itu akan Allah insyaallah akan menunjukkan jalannya untuk merubah dirinya baik berubah secara finansial, berubah secara sosial, secara keilmuan dan sebagainya atau berubah secara spiritual sing kados kanca kula wau. Kalau aku pingin iso sembahyang maneh waduh aku pingin poso ya mek atase ngomong ae nggih gampang. Kalau orang mau ingin benar-benar merubah man jahazza ghazian fi sabilillah, kalimatnya di sini siapa orang yang bersiap-siap untuk merubah dirinya menuju yang lebih baik, sungguh-sungguh Allah akan mendukung menjadi perubahan yang nyata ngoten. Tapi lek mek abang-abang lambe nggih mboten saged. Aku pingin tangi bengi aku pingin ngaji wis sewengi kok bengi ketene ngaji 10 juz. Tapi wis dina iki pingin khatam dan sebagainya. Tapi ternyata ya gak usah masang alarm atau njaluk digugano teka ono turune lebih awal mboten. Malah turune begadang dan sebagainya. Atau diwalik lek begadang nggih konsisten lek pengin mantune niku nggih bertahan tetap ngaji ya, dan sebagainya. Ini adalah upaya usaha manjahaza. Kalimat di sini hadisnya kanjeng Nabi, siapa yang berusaha menyiapkan sesuatu untuk lebih baik ya insyaallah Allah akan mendukung. Atau hadis ingkang lintu ana inda dzanni abdi bi, aku sesuai dengan prasangkaan hambaku. Lek husnudzon kalian Allah rezekine lancar nggih insyaallah diparingi rezekine lancar. Berangkat kerja mulai injing niat berangkat kerja insyaallah diparingi rezeki lancar barokah nggih insyaallah saged. Tapi lek berangkat wis suudzon teng pangeran wis aku mbuh aku oleh rezeki apa gak karo aku pokoke berangkat yang ngoten kurang optimis, kurang husnudzon dhateng Allah. Malah nggih persangkaan yang banyak itulah yang diwujudkan kepada dirinya. Hadis ingkang lintu an Mu'ad bin Jabal an Mu'ad radhiyallahu an qala ngucap sapa Mu'ad kuntu ana sapa ingsun radifa iku wong kang goncengan radifan nabi wong kang den gonceng Kanjeng Nabi. Kula waktu iku dirasi Mu'ad digonceng ala himar ing atase tunggangan keledai. Digonceng artinya numpak bareng lahu kedue Kanjeng Nabi yukalu den bejani lahu maring ding sanjangi dikandani lahu maring khimar ufair apa niki apa Arab ufair. Faqala moko dawuh sinten Kanjeng Nabi ya Mu'ad he Mu'ad hal tadri werut ana ta weruh sira haqullahi ing haqqallahi ing hakikat Allah ing hak Allah ala ibadi ing atase kaulane he Mu'ad ngerti ta awakmu apa hak Allah atas hambanya wa haqqul ibad ala Allah dan haknya hamba atas
Allah. Hamba enggak ada hak atas Allah, dan haknya Allah atas hamba juga haknya hamba atas Allah. Napa niku qultu ngucap sapa ingsun Mu'ad, Allah wa rasulu a'lam. Panjenengan Allah kali panjenengan luwih pangertos Kanjeng Nabi. Qala dawuh sinten Kanjeng Nabi, fa inna haqqallahi 'ala ibadi, saat temani haknya Allah atas hambanya. Haknya Allah yang harus dilakukan oleh hambanya adalah apa? Ayya'buduhu, iku yen to ngibadah menyembah sapa hamba hu ing Allah, wala yusyriku lan aja nyekutukake sapa hamba ibad bihi kelawan Allah syai'an ing suci. Haknya Allah adalah disembah dan jangan sampai menyekutukan Allah, jangan menduakan apa? Allah, karena Allah adalah yang utama. Wa haqqul ibad lan hake ibad ala Allah ing atase Allah adalah alla yu'adzibaman, haknya hamba atas Allah, haknya hamba yang harus dilakukan oleh Allah adalah alla yu'adziba, iku yen to ora nyiksa sapa Allah man ing wong la yusyriku kang ora nyekutekake man bihi kelawan Allah syai'an ing suci. Sebaliknya, kalau ada hamba yang sudah iman kepada Allah, tidak menyekutukan Allah, sudah sholat, sudah melaksanakan perintah, maka Allah tidak berhak untuk menghukum atau mengazab hamba atau orang tersebut. Allah niku konsisten. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah itu tidak akan menulayani janji, tidak akan suloyo. Apa itu suloyo itu? Tidak menepati janji. Kalau sudah Allah mengatakan kamu ngabekti ibadah terus nyembah lar podo temenanan yakin datang Allah, maka aku tidak akan Allah tidak akan menghukum, tidak akan mengazab. Sebagai bentuk rasa syukur telah diberikan kehidupan. Faqultu maka ngucap sapa ingsun ya Rasulullah, Kanjeng Nabi utusan Allah, afala ubasyiru bihin nas, ana to ora bebunga ingsun ngandani ngabaraken ingsun bihi kelawan berita kados ngoten annas menungso. Kanjeng Nabi angsal kula nyampeaken kados mekaten sing sanjange panjenengan niku ambek digonceng numpak keledai ngoten niku. Lan jawab Kanjeng Nabi, la tubasyiruhum, ojo bebunga sira ing menungso, ojo ngomong sing anu sik fayatakal limu kumandel meneng sik fayat takilu moko kumandel atau tawakalo sira nasing nas. Ojo sik waktu iku ojo ngomong sik akmu tawakal sik, dipahami betul baru les amu iso memahami kalimat ini, cedek dateng Allah, paham baru disampaikan. Ini menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi memberikan pelajaran kepada hambanya, kepada sahabatnya itu mboten sing abot-abot. Kados ngeten kan kadang pikirane wong wis pokoke madhep mantet teng Allah, kadang sik gurung iso. Ikhlas temen dereng saged. Mesti wong nglakoni sembahyang napa-napa sik mikir pengin ganjaran, pengin apa dan sebagainya. Pengin mengharap Allah kersane ditulung, kersane rezekine lancar sik wonten-wontene. Tapi kalimat itu mriki Allah tusyriku bi syai'an ini adalah sing wong sing atine pun mantep, sing gak ono apapun selain Allah. Ya kudune nggih ngoten. Kados Kanjeng Nabi wis kaya muda isik simpenen, tawakal sik, kerjakan dengan baik, pahami betul, baru nanti disampaikan pelajaran seperti itu kepada teman-temanmu. Terus Kanjeng Nabi ngoten. Hadis yang lain an Abi Hurairah sang Abi Hurairah kala ngucap sapa Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu dan utus ingsun an uqatila yen to merangi ingsun annas ay menungso hatta yaqulu sehingga ngucap yaqulun nas la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zaman semun niku Kanjeng Nabi sekali lagi ngajak berdamai untuk disampaikan hak-hak tentang ibadah, tentang nyembah datang Allah, sampai mengatakan
la ilaha illallah, atau minimal menerima orang-orang yang sudah syahadat, orang-orang Islam sing sampun, orang-orang sing pun cae, jangan sampai diganggu seperti Nabi ketika di Makkah diganggu oleh orang Quraisy. Akhirnya kalau kok mboten purun berdamai dengan orang-orang yang sudah bersyahadat, kok malah ganggu, nggih diperangi sampai mereka mau menerima. Faman utawi sapane wong iku kala ngucap sapa man la ilaha illallah, siapa orang yang mengatakan la ilaha illallah iman faqad asoma, moko teman-teman ngereksa man minni sange ingsun nafsahu ing awake dhewe, wa malahulan bondone man illa bihaqqihi, kejaba kelawan hae Islam, wa hisabuhu utawi hisabe man ala Allah ing atase Allah. Dados kalau panjenengan kula lan sedaya niki pun iman dhateng Allah, insyaallah direksa kalian Allah, insyaallah direksa awake hartanya, karena Allah lah yang maha menjaga. A'udzubillah, biasanya donga niku a'udzubillah, aku berlindung kepada apa? Allah. Qul a'udzu birabbin nas, katakan aku berlindung dengan zat Allah yang mengurusi manusia. A'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq dan sebagainya. A'udzu ini adalah menunjukkan bahwa menungso niku bagaimanapun harus berlindungnya hanya kepada apa? Allah. Niki ngancene angel kadang ya berlindung. Contoh berlindung di bawah sinar matahari, di bawahnya rumah, di rumah, kemudian ngarani awake pun aman dari segala bencana. Apakah mesti? Ini bisa jadi cara hitung-hitungan pokoknya wong di omah insyaallah nggak ketabrak mobil wong di omah, kecuali wong meneng di tengah embong kan ngoten, iku mestine nggih pun aman. Tapi apakah jauh dari segala bencana? Belum tentu. Nah, makanya hanya usaha orang yang berada di rumah meneng atau berada dimanapun tempat-tempat yang aman, ini adalah sebuah bentuk ikhtiar, usaha. Setelahnya itu tawakal, dikembalikan, dipasrahkan kepada Allah, dan berlindungnya utamanya adalah kepada Allah. Itu teng donya. Apalagi di akhirat mau berlindung kepada siapa kalau tidak hanya kepada Allah. Ingkang punya neraka surga nggih Allah niku. Terus kalau punya, sekali lagi seperti pelajaran sebelumnya, hatinya orang kalau sudah dalam hatinya, dalam dadanya ada iman kepada Allah, la ilaha illallah, dakhala jannah, minimal dijauhkan dari neraka, masuk surga atau dijauhkan dari neraka, aman. An Abi Hurairah sang Abi Hurairah kala ngucap Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sinten Kanjeng Nabi utusane Allah, kullu sulama utawi saben-saben ros-rosan persendian, sendi tangan, sendi kaki, sendi punggung dan sebagainya, sendi-sendi semuanya satu persendian yang ada dalam tubuh minan nasi sang manungsa iku alaihi ing atase sendi-sendi itu sodakotun, ada sodakohnya. Ini balik seperti yang pelajaran sebelumnya. Setiap persendian yang ada di diri manusia ini ada hak untuk disodakoi, untuk dirasa syukuri, diterima kasih, telah membuat manusia sakit gerak dan sebagainya. Apa itu? Kula yaumin, dalam saben-saben dina tatlu'u muncul fi dalam dina apa syamsu srengenge, ya'dilu utawi nggawa adil baina isnain ing dalam antarane wong loro, sedekahun iku sedekah. Kalau pagi hari kita semuanya sudah melakukan kebaikan dengan tidak buat goro-goro, tidak membuat goro-goro ambek uang, aman-aman wae, artinya menjaga haknya saudaranya, enggak gawe perkara, ini sudah termasuk sedekah. Wis hitungane mau bersyukur, mensyukuri nikmat hidup dengan adanya ros-rosan persendian yang ada dalam diri kita ini digunakan dengan sebaiknya, minimal tidak mengganggu orang lain. Wis aman.
wa yu'inu lan utawi oleh nulung wong ar-rajula ing wong lanang ala dabati ing atase tunggangane man fayahmilu moko nggawa wong alaiha ing atase dabah tawa meneng-meneng ana wong pinggir dalan ngunggahno sayur nggawa sayuran nggawa barang dengene sepedae diangkat gak kuat ke pinggir dalan sampean nulungi napa Pak iki lho sepedaku tak jagangi marun tak benakno sepedaku katene nggawa nang pasar, nggawa sayur, nggawa kangkung dan sebagainya, nggawa jagung kate didol nang pasar, kabotan benakno sampean nulungi ngeceli tok lek gak ono munggahno nang sepeda. Ini dabah, kalau zaman biyen dabah itu artinya adalah onta gegremetan, hewan tunggangan, tapi semakin nggih sepeda motor atau mobil. Nulungi ngeten tok iku termasuk sedekah sedekah. Enak, gampang. Wis pokoke intine siji tangi turu. Kalau di sini kalimatnya kullayaumin tatlu'u fihi syamsu, mulai muncul srengenge isuk gak ono niatan elek nang menungso, cuma gak niat ganggu wong sampai bengi ngono sedekah hitungane rasa syukur kepada Allah gak digawe awake digawe sing elek-elek. Atau lebih-lebih kok ana wong njaluk tulung ditulungi ya alhamdulillah sebagai sedekah. Au yarfa'u tawa ngemot wong alaiha ing atas daba mata'ahu ing bondone wong sedekahun iku sedekah. Barangkali diewangi nggawakno ya sedekah. Wal kalimatu utawi kalimat athaibah kang bagus iku sedekahun sedekah. Shalawatan iku ya termasuk sedekah. Sholawatan ngomong sing apik, takbir, tahmid, wiritan, sedekah. Wa kullu khutwatin lan jangkahan yahtuha jangka sapa wong ila sholati maring salat sedekahun itu iku sedekah. Sampeyan mlaku teko oman nang kene-kene kate melok jamaah salat iku termasuk apa? Sedekah. Wa yumitu lan nginggirake al adza ing piloro anit thariq sing dalan sedekahun sedekah. Ini juga pernah saya sampaikan, nginggirno watu pinggir dalan, nginggirno ring, nginggirno paku, nginggirno apa jenenge iki ngenan iki dom pinggir dalan, wesi dan sebagainya. Ini adalah termasuk juga kebaikan sedekah. Bismillahirrahmanirrahim, saya lanjutkan. An Abdullah saking Abdullah bin Umar yaqulu ngucap sapa Abdullah bin Umar jaa teko sapa rajulun wong lanang ilan nabi sang maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'dzanahu idzin sapa rajul ing Kanjeng Nabi fil jihad ing dalam jihad melok perang. Satu ketika ada orang laki-laki datang kepada Kanjeng Nabi, kula pingin derek perang. Faqala moko jawab sinten Kanjeng Nabi ahayyun luwe urip ana ta si isi urip ahayyun isi to isi urip sapa waliduka wong tuwa sira si kate melok perang ibu bapakmu ono enggak si wonten Kanjeng kala na'am jawab sapa Abdullah bin Umar kala na'am nggih tas enten kala dawuh sinten Kanjeng Nabi fa fihima ing dalem bagusi kedua orang tua itu fajahid moko perang ono sira berjihadlah sira. Nah ini loh yang menunjukkan makna jihad itu tidak selamanya berarti perang. Bersungguh-sungguh ngopeni wong tua juga termasuk jihad. Sekali lagi ngopeni wong tua, ngerumat wong tua, memperhatikan orang tua, membantu orang tua, tenggirone ngewangi wong tua iku juga termasuk jihad. Nah niki makna yang kapan hari yang kemarin saya sampaikan, kalau sampaikan jihad niku tidak hanya berarti perang. Dalam konteks hari ini nggih sampean belajar nang pondok iku termasuk jihad. Ngaji ngene iki tenanan lungguh nggih jihad. Ngrungokno kalimat-kalimat sing apik, melok-melok khatmul Quran dan sebagainya termasuk jihad. Jihad ngelawan kebodohane, ngelawan awak dhewe ini. Ini adalah jihad. Di sini bahkan dikatakan ahayyun walidaka
bapak ibumu sik urip tasik Kanjeng Nabi siku ae openono wis gak usah melok perang. Mungkin waktu ini Abdullah bin Umar waktu itu masih kecil di bawah usia 15 tahun. Akhirnya pingin melok Kanjeng melok perang. Kamu cilik aja melok perang sik wis. Iku wong tuane di rumah dibantu di omah iku sudah pahalanya seperti jihad. Lanjengaken Ani bin Umar malih saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu naha nyegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatlin nisa saking merangi mateni wong wedok wasibyan lan bayi. Ini salah satu aturan yang sampai hari ini digunakan di dunia kemiliteran internasional. Lek ono perang gak oleh mateni wong wedok, kalau mateni arek cilik. Ya, tapi kasusnya orang-orang teroris itu sing teng Surabaya kapan niku? Surabaya teng pundi teng Mabes niku. Niku malah nggawa arek cilik ambek wong wedok gendong apa bom. Ya, bom ya. Wah, iki aneh ini. Maka jarene mengikuti ajaran Islam justru bertentangan dengan ajaran Islam. Jadi meloki dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, dawuh-dawuh ini pun Allah, ternyata awake dhewe enggak mengikuti ajarannya Allah. Salah kabeh. Mbuh sapa iku sing nguruki ngoten niku. An Ibnu Umar saking Ibnu Umar malih. Saking an Abi Hurairah saking Abi Hurairah. Qala ngucap sapa Abu Hurairah, saqala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamma qada ing dalem semangsane ngukumi sapa Allah azza wa jalla al khalqa ing makhluk kataba moko perintah nulis sapa Allah fi kitab ing dalem kitab Allah fahuwa utawi kitab indahu iku ana sandinge Allah fauqar ra'si fauqal arsy fauqal arsy ing dalem dhuwure arsy. Sebelum dunia ini diciptakan, Allah membuat aturan-aturan, Allah membuat perjanjian dan perintah-perintah itu. Ketika masih di arsy itu Allah menyatakan apa? Inna rahmati, saat temeni rahmat ingsun iku ghalabat luweh gede nglendeh numpangi lebih besar ghadabi ing bendu ingsun. Ini yang membuat dasar orang-orang sing nang Allah niku nang pangeran niku santai, gak ngetokno wedi nemen enggak. Teng pangeran niku santai, sing dilakoni selama tidak berniat dalam hati, tidak ada niat jelek, Allah lebih tahu, dan itulah adanya rahmat, adanya kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kalimatnya Allah mulai biyen niku sampean tak kongkon sembayang, sampean tak atur kongkon zakat, sampean tak kongkon haji, tak kongkon poso, tak kongkon maca Quran. Aturan itu bukan karena Allah benci, bukan karena Allah ingin menghukum kita, bukan Allah ingin karena apa marah kepada manusia mboten. Dikongkon salat itu kudu ngukum, kudu ngongkon sing ngabot-ngabotno enggak. Itu adalah bentuk rahmati ghalabat ghadabi. Itu adalah rahmatku ben awakmu ben menungso di dunya ya slamet, di akhirat ya slamet. Ngono. Jadi inna ghadabi inna rahmati ghalabat ghadabi. Saat temeni rahmatku menungso kabeh ilingo rahmatku iku luwih gedhe. Aku ngongkon sembayang kudu krana apa? Balik dhewe nang awakmu kudu krana apa? Aku ngongkon poso kudu krana apa? Balik ganjarane nang awakmu dhewe, rahmatku itu. Pun terakhir An Ibnu Mas'ud sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu an qala ngucap sapa Ibnu Mas'ud haddatsana ngandani ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu wa wasadiqul masduq wa huwa utawi Kanjeng Nabi ku as-sadiq wong kang temen al-masduq kang den percaya
kebenerane. Inna hadakum sak temene salah siji sira kabeh iku yujma'u den kumpulake apa khalquhu penciptaane. Ini adalah proses terjadinya manusia. Sesungguhnya setiap manusia mengalami proses ini. Apa itu? Fi batni ummihi ing dalem perute ibuke menungso iku arba'ina yaman ing dalem 40 dina nutfatan kelawan rupa mani atau gumpalan. Apa itu namanya? Mani. Ovum ketemu dengan sperma atau mani. Ini manusia dulu terbuat dari itu dulu. Saripati tanah. Sumayakunu nuli ono sop apa mani alaqatan atau menungso alaqatan dadi getih kempel misla dzalika 40 dina. Sumayakunu nuli ono sapa ahad mudghatan dadi daging kempel misla dzalika 40 dina. Sumaya ba'atsu nuli ngutus sapa Allah malakan ing malaikat fayuk maru moko den perintah bi arba'i kalimatin kelawan petang kalimat payu qaulan den ucapaken lahu maring ahad lahu maring kumau calon jabang bayi 40 hari pertama, 40 hari kedua, 40 hari atau trimester. Kalau bahasane orang-orang bidan itu trimester pertama, trimester kedua dan ketiga. Proses itulah Allah memberikan 4 perkara atau takdirnya. Apa saja itu? Uktub amalahu, tulislah amalnya. Malaikat nulis sira amalahu ing amali ahad. Wa rizqahu lan rizqine ahad. Amale ya apa? Api apa ora? Malaikat tulisan ndek kono. Awak dhewe alhamdulillah ditulis insyaallah apik krana sing dilakoni gelem salat. Gitu. Ini berarti ditulis waktu zaman biyen teng perut insyaallah ditulis dadi api. Muga-muga salawase dadi api. Waris gaulan rezekine ahad. Malaikat wong iki tulisen rezekine cukup gawe ibadah cukup, gawe awake cukup, rezekine ditulis. Nggih alhamdulillah cukup pokok kena tinggu sahur, gawe buka ana alhamdulillah iso ibadah iso poso. Wa ajalahu lan ajale matine ahad tulis. Malaikat tulis niku kapan matine? Umur sakmene. 60, 80, 90. Nah, ini sudah dicatat ketika masih dalam perut. Yang terakhir syaqiyun. Iki malaikat tulisan wong iki wong sing ino au sa'idun utawa wong kang bejo. Wong kang hina di dunia apa wong sing bejo. Bejo mawon ya Allah. Karena wong saken nah, ini mudah-mudahan ketika di rahim didungani kalian bapak ibuke akhirnya dadi wong sing bejo. Makanya diazani, diselamati dan sebagainya itu sebagai bentuk mengiringi prosesnya niki kersane malaikat kerungu akhirnya didadekaken sing api-api. Sumayam fahu moko nuli nyembul malaikat fi dalam ahad arruha ing ruh. Ngoten niku. Dadi proses terjadinya manusia mulai awal hingga akhirnya meninggal dunia itu takdirnya sampun ditulis. Ya terus apa ditakdiraken lahir dalam kondisi mboten Islam. Nah, tasih wonten namine takdir yang masih bisa diubah selama orang mau berusaha insyaallah Allah memberikan yang terbaik saged berubah lebih baik. Tentunya dengan doa, dengan usaha, belajar dan sebagainya. Mekaten pelajaran hari ini sementara intine niki pun malam-malam ya, maleman ya, malam selikuran, malam 23 ya. Kadang nek bengi pingin nambahi. Cak Usman ini biasanya turun sak jam 2 jam, gak turu blas. Paling ngoten nambahi nulis malih subunir teng antuk. Intinya alhamdulillah saya tetap istiqomah saged belajar maos kitab, ngalap ilmune pangeran, ilmune Kanjeng Nabi saking kitab niki dalune sampun salat, sampun ngaji Quran, ya alhamdulillah isuke diparingi saged napa ngaos kitab hadis.
Mugi-mugi sedaya amal ingkang kula panjenengan sedaya lakoni niki diterami kali Allah Subhanahu wa taala. Barokah kabene, barokah uripe, barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane. Kan intina niku nggih ya. Usaha napa mawon wau dalu maleman, malam 23 nggih dalu nggih. Dinten Lailatul Qadar napa mboten niki? Biasane pinten? Malam 23 niki ya. Kinten malam pinten niki? Lailatul Qadar ini. Pendinten ya, pendinten Lailatul Qadar menan Lailatul Qadar jan. Nggih pendinten pun. Kersane tetep semangat. Kalau wingi nggih wonten sing maringi pirsa teng kitab niku tetengerane Imam Syafi'i lek posone diawali dina napa Selasa Lailatul Qadar malam 17. Kira sing ngoten. Iku mek titen, ini menapa? Titen, tapi wong sufi tiap hari adalah malam Lailatul Qadar. Waduh itu luar biasa ya, hitungane gak ngelot dina pokoke aku marek datang pangeran ibadah nggih bendina wis aku enggak ngelot dina apa. Nggih sekali lagi iki maleman tetine ketok ngantuk kabeh. Tapi alhamdulillah kalau wingi sukses nggih. Kula tingali kalau insyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muncul kuat berkah. Alhamdulillah. Perjuangane kanca-kanca sedaya. Niki urip insyaallah optimis tahun-tahun yang akan datang akan lebih makmurun bil taat, makmurun bil ibadah, makmur dengan kebaikan-kebaikan, kekompakan, hari melahirkan arek-arek sing generasi berikutnya niku saged ngerawangi sedaya ya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sedherenge nyuwun ngapunten sedaya menanggapi